Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banjir pengausan akhirnya arif lemes, monggo semangatkan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam wa aujaba 'alaina bis sholati waz zakati wal haji wasyam wa amarna bi ittihadi wasilatil arham sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul adzim. Wonten ngarasanipun para alim, para ulama, sepuh, para bin sepuh, para kiai, para ustaz ingkang kamulyakaken, wabil khusus akhinal karim Bapak Ustaz Zamaroni Mahsun, ingkang kamulyakaken ugi ustaz-ustaz sanesipun, langkung pengasuh pondok pesantren Pasar Al-Ukhuwah, memang namanya juga Al-Ukhuwah, masuk pintu pondok pesantren Al-Ukhuwah dan Pasar. Bapak Ustadz Ridwan leres, ugi sedaya Ustadz sanesipun ingkang kawula mulyakaken, ugi segenap pengurus ukhuwah ingkang kawula mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami rawuh hadir wonten ing majelis taklim al-ukhuwah setiap minggu pagi, sedayanipun ingkang kawula hormati. Sepindahan monggo kita sarengan muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala, bilih tulan dengan sami tasipun paring kenikmatan arupi sehat wal afiat, inayah, hidayah dalah riayahipun sehingga ing saat enjing punika kita sareng-sareng saged kembal wonten ing majelis taklim al-ukhuwah kanthi boten wonten halangan setunggal punapa. Mudah-mudahan pengaosan pada pagi hari ini pengaosan ingkang barokah fid dini wad dunya wal akhirah, Allahumma amin. Lan mudah-mudahan pagi hari ini Allah ngedunaken rahmatipun, kita sedaya dipun paringi berkah rezekinipun, berkah umuripun, berkah usahanipun, berkah pertanianipun, berkah perdaganganipun, berkah buruanipun, lunas utangipun. Mugi keluarga kita sedaya berkah donya, berkah akhirat, Allahumma amin ya robbal alamin. Kedua kalinya sholawat salam selalu kita haturkan kepada baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita ikuti semua sunnah. Mudah-mudahan kelak kita semua tergolong dados umat ingkang berhak nami syafaat benjang wonten ing dinten kiamat, Allahumma amin ya robbal alamin. Ngaji setiap minggu pagi tidak ada lain inggih punika persiapan kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini bukan tempat tinggal, tapi dunia ini adalah tempat meninggal.
Dunia ini bukan tempat tujuan, tetapi dunia ini adalah tempatnya orang ujian. Sehingga keyeng boten keyeng kudu keyeng, males harus dihilangkan, kudu dipun paksa. Sebab Islam niki akan sempurna ketika kita sudah melaksanakan semua yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Buniyal Islamu ala khamsin, syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis sholat wa ita'iz zakat wa shaumi Ramadan wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Baru Islame sempurna. Tetapi masih rame wa hajjil az-zaitun. Apa ana niku? Pernah hadise kuwalek nggih. Dan mriki wa hajjil baiti. Yang dimaksud baiti adalah Baitullah. Tempatnya ada di Makkah, mboten di Indramayu. Niki tasih trending Taufik Utama, mengalahkan yang lain, tasih viral. Mula saking menika Kanjeng Nabi ugi ngendikaaken Senin kurang lebih 1400 tahun yang lalu bahwa agama Islam ini nanti akhir zaman akan pecah menjadi 73 golongan. 73 golongan ini semua tidak akan selamat, hanya satu, an-najiyah. Sahabat takon napa niku an-najiyah ya Rasulullah? An-najiyah adalah orang yang selamat, yaitu orang yang mengikuti Rasulullah, yaitu Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya, mengandap tekan para alim, para ulama. Muga-muga kita sedaya milih ustadz, milih kiai yang tepat, yang jalur ilmunya nyambung kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Islam ini dibangun dengan 5. Yang pertama adalah syahadatu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ucapannya mudah, tetapi kita melaksanakannya susah. Keranten syahadat ini harus betul-betul masuk di dalam hati. Mula ada berbagai macam ilmu. Baca Al-Quran ilmunya tajwid, mendekatkan diri kepada Allah ilmunya tauhid. Ketika semua ilmu sudah dipelajari, tapi ada satu saja ilmu yang belum kita pelajari, hati kita belum mesti benar dan belum mesti bersih. Apa ilmu tersebut? Namanya ilmu tasawuf. Orang yang belum mengaji ilmu tasawuf, maka hatinya masih belum bisa bersih. Contohnya kaya ulama besar yang sudah mengarang kitab, berbagai macam kitab, namanya Imam Ghazali. Imam Ghazali niku gadah berbagai macam kitab. Sing akhiripun Imam Ghazali bisa membersihkan hatinya, di antaranya adalah pada saat piyambakipun bertemu dengan adiknya, namanya Muhammad Al-Ghazali. Keranten mondoknya lama bareng, ketika di rumah piyambakipun masuk waktu, akhirnya sholat berjamaah. Imam Ghazali menjadi imam, sudah terkenal, sudah mengarang berbagai kitab.
Tetapi adiknya yang namanya Muhammad Al-Ghazali ini sholatnya dipun bangsuli muaddah. Padahal Imam Ghazali adalah seorang imam yang tersohor, imam yang ahli ilmu, tetapi adiknya makmum dengan beliau. Setelah selesai sholat, dia sholat lagi. Tersinggung Imam Ghazali. Akhirnya ditakoni, nang apa sampean kok sholat karo nyong dibaleni kok muaddah. Akhirnya ada perdebatan kecil. Akhirnya Imam Ghazali melaporkan kepada ibunya. Akhirnya pun piyambake pun disidang oleh ibunya. Ditakoni nih, ditanya Muhammad Al-Ghazali, jenengan pripun wong diimami kakak itu sampean baleni salate. Muhammad Al-Ghazali menjawab, ngaten ibu, sebab kalau ningali pada saat sholat saya jadi makmum, kakakku jadi imam. Kakakku Imam Ghazali adalah pakaiannya berlumuran darah, sehingga kula mboten sah, merasa tidak sah, sehingga sholat saya ulangi lagi. Imam Ghazali tambah jengkel niki, marah, padam, merah wajahnya. Akhirnya dijelaskan oleh adiknya Muhammad Al-Ghazali, ngaten ibu, saya melihat darah yang ada di pakaiannya adalah dengan melihat mata batin, boten meripat biasa, tapi dengan hakikat bahwa kakak saya pada saat sholat hatinya penuh dengan darah, keranten masih sibuk dengan karangannya. Imam Ghazali langsung dek, pasing di karang itu bab darah, Pak. Lagi menulis bab haid. Nyambung boten iki. Nyambung boten. Akhirnya Imam Ghazali merasa hatinya penuh dengan kotoran, belum bisa bersih. Lajeng Imam Ghazali mengatakan, adikku, saya tolong antarkan kepada gurumu. Akhirnya pun piyambakipun diantar datang gurune, Pak. Niat badhe meguru. Ketika datang salam kenal, ternyata gurunya mboten masyhur. Dia seorang mursyid tapi mboten terkenal, biasa-biasa saja. Lajeng piyambakipun mengakui ingin jadi gurunya. Lajeng Imam Ghazali diperintahkan nyaponi latar rumah. Latar ngertos mboten, Bu? Kon nyapu. Seorang Imam Ghazali kon nyapu latar. Jengkel mboten hatinya. Jengkel mboten. Merasa masih marah niki, tetapi dia tetap tunduk dengan keadaannya. Aku kudu anut, aku kudu anut. Sapa? Berhari-hari, berbulan-bulan belum diangkat menjadi muridnya. Akhirnya gurune ngomong malih, Ghazali dalem kenang mburi ana kotoran. Mboten kotoran biasa, nek cara sakniki nggih sapi teng. Bersihi dengan syarat tidak pakai alat, harus pakai tangan. Marah lagi Imam Ghazali, kan jengkel niki, hatinya kan jengkel, mboten tambah jengkel. Dia kimutan dawuhipun Allah ingkang artinya sujudlah kamu kepada Adam. Usjudu, sujud sira kabeh maring Nabi Adam. Sujud kabeh, malaikat do sujud kabeh,
tapi illa iblis, kecuali napa iblis. Akhirnya merasa nak nyangka ora manut berarti nyangka ya napa iblis. Akhirnya dengan terpaksa Pak dikuras niku kotoran sampai bersih niku berbulan-bulan bertahun-tahun. Akhirnya dia sudah dinyatakan hatinya bersih kon wangsul. Sehingga Imam Ghazali bisa ngarang kitab yang notabene adalah kitab tasawuf awal-awal ini. Mula sing menika kula jenengan sami monggo latihan tazkiyatun nafsi, bersihin apa ati. Bersih ati niku napa kudu nun sewu dikur mboten. Ya kadang-kadang kaya niki, tapi selalu kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mula seperti ini niku luar biasa. Terus niki mudah-mudahan boten bosen. Allahumma. Wau Pak Ustadz sampun ngendika awak niki kan jasad empane daharan. Lah di dalam jasad itu ada ruh yang makane pengausan, zikir, baca Quran. Ketika ada orang dahare sedino ping 3 masih makan berbagai macam jajan, tapi hatinya, ruhnya tidak dimakani sehingga mboten imbang. Awake gendut tapi ruhnya gering. Awake gendut tapi ruhnya kering, sehingga potensi melakukan dosa akan sangat mudah. Ulah dengan adanya pengajian ini insya Allah tambah rukun, tambah rukun, tambah rukun. Allahumma ya robbal alamin. Tiang nak wis rukun badhe ngangkat napa mawon enteng. Salat berjamaah yang nomor 2 yo enteng. Wa iqam salat enteng angger berjamaah. Ngaji yo enteng angger koncone kathah. Ngene mboten? Wong junjung barang sing abot mawon ketika berjamaah jadi enteng. 1 kintal bawa sendiri abot, tapi namung 10 jadi enteng. Nggih mboten Bu? Nggih, rukun aja padha gendeng seweng, sebab nyamene niku saat ini niku ningali nang media sosial masya Allah. Isine demo sithik-sithik napa? Demo. Akhirnya pondok pesantren niku yang ada di Indonesia kena semua. Padahal nuwun sewu, pondok pesantren yang ada di Indonesia niku beribu-ribu pondok pesantren, tapi kena masalah 10 saja sudah kena semua. Tapi pendidikan umum niku berhari-hari kena masalah. Ribut mboten? Mboten ribut. Mula kerukunan seperti ini sehingga kita paham. Kula sampean sami nuwun sewu ten donya niki nak ninggal dhateng anak-anak sing diarep-arep kepada anak, ibu-ibu kira-kira nyong tak takon nopone Bu? Bayarane boten, sugihe boten, mobile boten. Kita punya anak niku sing diharap-harap hanya doanya saja. Selain doanya tidak akan mungkin. Nggih, wonten sing ngendika kok. Rumah orang tua rumah anak. Sawah orang tua sawah anak. Kebun orang tua kebun anak. Mobil orang tua mobil anak. Tapi jenengan nyekolahke anak dari SD sampai perguruan tinggi, lulus di pegawai negeri, 1 bulan bayaran 12 juta. Kira-kira bapak ibu menawi anak ini wis bayaran 12 juta per bulan, kira-kira ndang sampean apa mboten? Ndang sampean mboten? Kira-kira separuh edang bela.
Kejam mboten? Sungguh kejam. Terlalu. Kudune seharusnya wong yang melahirkan sampean, sing nyekolahke sampean, nak lara mriyang ya sampean, nggih mboten? Nganti kawin sing ngongkosi ya sampean, nganti kerja sebulan 12 juta, kudune kan paro-paro. Ketika punya suami, punya istri, istrinya ya entuk, suaminya entuk, apalagi ketika suaminya entuk, istrinya jadi rumah tangga. Bayaran 12 juta, kira-kira bojo wadon kaya niku dirembuk go sporedang karo make asline angsal mboten. Tetep mboten angsal. Mula yang sepuh yang mengharapkan anaknya hanya doa saja, donga tok. Ibu, ngapunten, mbok meneh anake jenengan wis sugih, iso tuku rumah utawa bangun rumah sing mewah. Jenengan nuwun sewu bisa ngaku napa mboten? Ora ngaku, ora iso. Jenengan paling mlebu omahe mawon kotor kon wesuk. Jenengan kotor mlebu omahe anake sing granite nembe dipasang kotor niku sampean sing ngene digetak-getak sampean. Anake sampean nun sewu bisa tuku sawah, bisa tuku kebun, ana tandurane pelem, ana tanduran cengkeh. Jenengan sik pada saat itu rada kepepet keuangan, akhirnya met cengkeh anake sampean. Kira-kira ridho mboten ibu? Ridho mboten anake sampean? Sengeni. Malah niku ten TV kula ningali ibu ini ku met kelopot 20 dilaporke polisi, Bu. Mungkin sing nglaporke larene. Padahal niku nang bates ibune kono ora genah sing met nggih tanggane, kon met napa kelopone sing nandur piyambake. Niku dilaporke polisi. Mung bejone nuwun sewu keren saiki media sosial iki langsung sing nuwun sewu. Piyambakipun degengane kathah akhirnya tidak terjadi di penjara. Badhe di penjara, Pak. Jenengan putrane bisa tuku mobil mewah, nuwun sewu, anake niku bisa tuku mobil mewah. Sampean nuwun sewu bisa ngaku mboten? Mboten saged wong saat nyeleh kon tuku bensin. Nah, tolong Pak arep maring Semarang nyelih mobil ya. Ha amak ora kae iki tapi tuku bensin ya. Oh ya kuwe. Mula orang tua terhadap anak hanya doa saja. Lah nek anake niku kok do rukun, do soleh-solehah, seneng mboten, Bu? Seneng. Wong nyong jenengan sami mawon karo tangga niku do rukun seneng kok. Nggih mboten? Kono sunatan, kono pengantenan, kono tinggeban, kono gawe omah. Jenengan seneng mboten? Seneng walaupun rada. Sapa sing ngomong rada mumet? Tapi tetap seneng sebab jenengan niku rukun. Mula wong rukun niku kaya contone kula sampean sami mendengarkan terbang. Iki rukun niku kan salah satu adalah idkhalul surur, membuat bahagia orang lain. Ini kan titik bahagia ketemu, nggih. Salaman-salaman, nggih. Didine rukun. Contone kaya wong terbangan ke rukun, Pak. Terbangan niku rukun. Asline kan bahasa Arab niku tarabian. Manane papat-papat. Terbange ke papat ana genjringe ana terbang kan dadine wolu.
Bahkan sakniki pirang-pirang. Asline kan papat-papat tarobian bahasa Arab. Niku ten daerah mriko Banyumas mboten saged ngomong tarobian, isane tarobingan. Donge tekan Subah didini terbangan. Niku wong papat wong wolu sing ditabuh boten sami niku tapi bisa dirasakaken sebab iramanya niku bisa dipirengaken dengan enak. Sebab napa? Rukun, kompak rukun. Nggih, sing siji ora padha sing loro ora padha sing nelu ora padha sing ngapati. Ngene mboten? Tapi krana rukun kompak suaranya enak, didengar enak sebab indah di telinga. Loh, kula sampean gelem ningali niku luar biasa. Niku nak donge nuwun sewu serakal niku kan sok mereng-mereng nggih. Wong sing ngrungokaken ben besok kaya niku Pak, kepenak. Sing nabuh yo mereng-mereng sebab niku mirengaken dateng koncone. Pas apa belum niki saya neplak terbang niku pas apa durung. Orang gelem kaya niku insyaallah selamat rukun. Negara angger bisa ngrungokaken dateng yang lain juga insyaallah negarane makmur. Sing sugih mikir sing mlarat, sing pejabat mikir rakyat. Kaya niku pirengaken kaya ngono mantu, pirengaken. Insyaallah selamat Allahumma. Sampan pri kae mirengi nek ana terbangan kae. Ki kan pantes kabeh nggo sunatan pantes. Apa ning pengantenan bengi-bengi tabung nggih niku pantes support niku. Ngaplang-ngaplang pombong gelem, ngaplang-ngaplang pombong gelem. Sampan krungu niki priye? Mering gelem, ngaplang-ngaplang pombong gelem. Kepenak. Isuk-isuk adus akhirnya ke Bang Gebyur niku tabu Bang Gebyur benak nggih. Beda kaya wong main kertu niku wong papat jegong sak bangku nganti jam 3 tapi hatinya tidak akan bersatu. Sebab mikir nafsi tok, awake dhewe tok, urip nak mikir kaya tok ya ora bakal maju, ya ora bakal rukun. Mula Kanjeng Nabi ngendika al jama'atu rahmatun wal firqatu adzabun. Bersama-sama niki jadi rahmat, tapan ijen niku Bu dadi susah. Jenengan nang omah seminggu anteng bae susah mboten? Susah mboten? Metu. Kebahagiaan, coba ngaji kaya niki penyakit hilang kabeh diangkat oleh Allah. Amin. Oke. Kok beli teko maneh. Mulu ngaji terus. Oke. Ngaji. Niki nganti jam pinten? Oh, wis kelewat 2 menit. Wong Pak Ustad ngomong sing penting rampungin jam 7. Sing penting rampungin. Sing penting rampungnya apa? Jam 7. Pun keratan awal saya tadi ngomong dunia adalah bukan tempat tinggal tapi tempat untuk meninggal. Dunia bukan tempat tujuan tapi tempat untuk ujian. Nah, niku masih bulan Dzulhijjah Bu. Kimutan mboten? Sing do haji insyaallah mangke wangsule kalau ndak salah tanggal 19. Dongaaken muga-muga selamat kabeh. Allahumma ya rabbal alamin. Jenengan ya sing wingi tetep-tetep doa muga-muga enggal dipanggil mriko. Amin Allahumma amin. Sebab niki setelah puasa bulan Ramadan ada kewajiban haji. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi lan kadhe Allah. Lan dateng Allah. Lan krana Allah. Lan kadhe Allah. 'Alan nasi wajib ing ngatasé manusia.
Ya kula jenengan sami niku. Hijjul baiti berangkat haji ing Baitullah. Siapa? Man orang wong istato akang mampu sapa wong ilaihi maring Baitullah sabilan dedalane. Dedalane di sini banyak. Di antaranya sehat, mampu membayar, terus aman dalanipun, aman dalane. Misalkan kok wis aman dalane kudu ana kendaraane. Nggih. Jenengan wis mampu, bayar wis mampu, tapi corona ora wajib. Sebab mboten aman. Wis mampu dalane montor maburi wonten, lajeng aman tidak ada peperangan, tapi sampean awake wis ora mampu, ya ora kewajiban. Awake mampu, montor mabure wonten, aman dalane tidak corona, tapi ora duwe-duwit. Ya kayane wong sengon ngaku kabeh. Nyong urung kewajiban Pak Yai, sebab nyong urung duwe-duwit. Tapi sawahe ombo, kebone ombo, sengone pirang-pirang, mobile telu. Niku mobil, wit sengon, tanah ombo itu adalah uang yang belum dicairkan. Monggo dicairkan untuk daftar. Wong Gusti Allah sampun ngendika, barang siapa yang mengorbankan harta berdanya untuk diriku, maka harta ganti dening aku, kata Allah. Ganti Bu. Mula sampean upamane duwe kebon, nggih dol nggo gawe kaji. Nyong arep ngadeg iki. Asale kula mben haji niku adol kebon. Jibon. Nggih kula kaji adol kebon ronggon, nggo mangkat kula kali istri. Tapi aku yakin Allah bakal ganti. Saya jual kebon ronggon, saya bisa beli tanah sampai 20 kali. Berarti 10 kali lipat. Tapi nyong ngomong lagi sampai orang percaya, yakin. Yakin dol mawon. Sebab nak wis kewajiban sampean kok mampu, nuwun sewu ngendikane Kanjeng Nabi, nak wis mampu kok ora berangkat haji, wis mampu kok ora gelem korban, maka mati yo Nasrani apa Yahudi. Apa ora ngeri niku? Ibu-ibu wingi do korban mboten? Korban apa? Keperasaan. Barang siapa sing wis mampu korban kok mboten korban, maka matilah Yahudi atau napa Nasrani. Kula mboten gadah duit Pak Yai, lah tapi HP-ne iPhone. Wah, HP Samsung wis kena kudu wedhus. 3 juta kan wis ketemu wedhus ngene mboten? Oke. Berarti wis kewajiban. Sing ngono ya pirang-pirang nggih, malah duwe mobil bareng tapi dereng korban. Besok nang donya numpak mobil, nang akhirat mlaku sampean. Muga-muga kula ngomong kaya niki ana sing mendengarkan dan Allah menurunkan hidayahnya. Allahumma ya rabbal alamin. Sebab semakin jenengan beribadah, jenengan melayu kepada Allah, Allah langsung lebih dekat. Sampean janggah kepada Allah, Gusti jenengan jaga 1 meter, Gusti Allah niku langsung mabak jenengan sakilan. Sampean menuju Allah sakilan, Allah langsung datang kepadamu. Mula nak mek kula sampean sing pengen menuju Allah, ya iki mriki. Maring masjid, maring musala, pengajian-pengajian. Niku jenenge menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Mben ana
santunan anak yatim biasanya di bulan Muharram yang jenengan tandang niku jenenge berarti jenengan nuwun sewu menuju Allah Subhanahu wa taala. Terus nak keyeng poso engko Muharram sampai tanggal 10. Engko tanggal 10 jenengan nuwun sewu tanggal 1-nya membaca napa doa akhir tahun nggih mangke badal maghribe awal tahun. Imut-imut tanggal 11 jenengan maos donga Asyura. Barang siapa yang membaca donga Asyura maka tidak akan mati sampai suro ngarep. Karang nyong ora rungokaken. Bu, barang siapa yang membaca donga Asyura pas tanggal 10 atau malam 10 maka tidak akan mati sampai suro ngarep. Angger diwaca terus ora mati-mati. Tapi nek dhisik mati ndalah kelalen, Bu. Terus nek saged mangke tanggal 10-nya jenengan niku banyak bersedekah. Barang siapa yang bersedekah tanggal 10 atau gawe seneng dengan keluarganya makan enak, maka akan diberi rezeki oleh Allah mudah. Gampang. Jadi ku tanggal 10 sing sampean biasane masake tuku entek 50 kala-kala 250. Nah sing biasa 100 500.000. Pas tanggal 10 blonjo 500.000. Tanggane dipun dumi lajeng keluargane dienak-enak. Niku Allah akan memudahkan rezekimu setahun itu. Lah kok ngarep kaya niku terus, ayo dimudahkan terus. Iki rungo kakang pura pengen urip pasal iki. Mula ada haji, ada korban, ada sebentar lagi Muharram. Ini adalah bagi kita orang Islam penting. Mula kayak wong arep mantu kan diitung. Kene mboten diitung niku diitung. Ana sing mondok pirang-pirang tahun donge pilih niku ora usah diitung-diitung, itu ora usah hitung-hitungan. Sing penting arep duit cukup ya mantu. Mboten ternyata donge badhe mantu anak ya marang wong tuwa. Halo. Nggih mboten? Nyatane wingi setu niku akeh wong mantu. Lah liyane setu kan akeh. Niku berarti kan dihitung. Apa boleh? Boleh. Wong Gusti Allah wae nun sewu dihitung niku. Godhong wit pelem niku dihitung dening Allah taala. Rintik-rintiknya dihitung dening Allah taala. Sampai cok ngitung rintik-rintike udan. Boten. Sampai hari kiamat niku dihitung besok dina Jumat, Bu. Iki dina apa nggih? Tapi kan ora Jumat ngesuk. Tapi sudah dihitung oleh Allah bahwa hari kiamat besok hari Jumat. Lah, krana kula jenengan sami niku percaya ini, akhirnya salate supaya khusyuk, ngajine supaya tekun. Ngaten nggih? Jenengan kayane kok tak tingali kok wis bangsane umur 50 swidak. Ngono niku kan nak mlaku nek wis meh tekan, Pak. Yang mune gen 21 tahun dadine gen rada ado. Wong kula bolak-balik ngomong ukurane hidup kita kan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi umure pinten, Bu? 3. Kanjeng Nabi pernah ngendika di antaranya adalah hidup ini lir gadowo sedina. Nak subuh lahir niku kula sampean kira-kira sik umure sehari 2 hari. Engko nak nyong sampean umur 7 tahun berarti kaya jam 7. Nak nyong sampean umur 40 tahun berarti beduk. Nak nyong sampean umur 50 tahun berarti wis asar. Nak nyong sampean umur kok 55 berarti kan maghrib kowe. Yang saat ini umur saya sewidak berarti wis pun napa? Maghrib. Ngan badhe napa nek wis maghrib? Ngaten, Bu. Seberapa jam malih nggih?
Nak kita sedaya kemen tambah ibadah, tambah tekun, nyamene wis padang kabeh. Niku kimutan mien. Ibu-ibu kimutan mboten bapake mangkat ngambeng sampean ora kliwet. Kimutan mboten. Ki sing wong kuno-kuno kan kimutan. Jenengan nak maring kali niku sandale cangking. Nganggone arep wangsule sebab wedi pedhot nggih. Kimutan mboten. Angger gelem kimutan kaya niku nyamene kudu ngaji sing sregep, ngibadah sing sregep. Ngene ku nuwun sewu, ya Allah. Badhe ngombe kudune ngangsu, denen geni kudune nyigari kayu. Deng maghrib kudu nyumbeti lampu. Sakniki kan mboten. Ceklek kompor, ceklek padang, nggih mboten. Tapi kok kon ibadah kon ngaji klak mawon. Korep ngono wong kaya kowe. Nggih, mien nuwun sewu niki. Beras niku larang. Beras niku mien murah. Tapi wong kerja loro rezeki angel. Nggih napa mboten? Mien beras niku murah tapi madang kurang-kurang luru kerjaan angel. Saiki beras larang nuwun sewu wadang ora kepangan berkat ya ora kepangan. Nggih. Malah ndak ngayam. Lah sing entuk berkah ngen ayam. Senien nuwun sewu semen niku murah. Paling 2.000 3.000 malah simbah sing sepon gelem atus-atusan regane. Tapi umahe niku nganggo gribek. Sakniki semene larang tapi do pasang granit, pasang keramik. Nggih mboten? Mien nak kula panjenengan sami nun sewu arep maring pasar kudu mlaku. Sakniki njegong wis tekan pasar. Nggih mboten? Senien mobil motor niku murah ora padha bisa tuku. Sakniki mobil motor larang padha bisa tuku. Nggih napa mboten? Mien ana mobil motor kan ngemeki bane tok ya anget kaya iki. Jangan sini. Mien kaji niku murah tapi sing mangkat arang-arang. Saiki kaji larang sing ditolak pirang-pirang. Arep ngenteni apa kula jenengan sami kok orang ibadah kan ngenteni apa. Angger mikir mriku insyaallah ngajine tambah tekun, salate tambah tekun, baca Qur'ane gadah agenda. Ibu-ibu gadah agenda Qur'an mboten? Kesumpul 50 barang niku padha gadah agenda Al-Qur'an. Misalkan balda maghrib pirang kebet, bada isya pirang kebet, bada subuh pirang kebet, bada duhur pirang kebet, bada asar pirang kebet. 1 minggu berapa kebet? Nanti dikalikan insyaallah engko setahun katam. Angger kaya niku insyaallah nangger yo niku rukun tentrem ayem. Allahumma amin. Rezeki usah dipikir nemen-nemen, kudu diluru sing temen tapi aja dipikir nemen-nemen. Wong awet men ora tau nyetak duit yo nyekel duit, ngene wonten. Tapi memang nak ora duit niku memang kudu diluru, Bu. Kudu diluru. Tapi jangan jadi tujuan. Mula angger kula jenengan niku wau kok dilampahi kabeh insyaallah selamat donya selamat akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Haji sing durung haji muga-muga enggal dipanggil mriko. Allahumma ya rabbal syarate daftar. Lalu pengen haji orang daftar ya orang mangkat-mangkat.
Kula mien pengen kaji niku nggih usaha Bu. Usahane pripun? Usahane donga marang Pak Kiai kepripun kula pengen supaya iso mangkat kaji kula niku pengen kaji temenan Pak Yai. Oh, sampean nek pengen kaji temenan, engko nak musim kaji sampean ziarah teka silaturahim karo wong sing arep mangkat kaji. Nek iso 40 per tahun. 40 per tahun. Lah loro wong 40 kan angel. Jaman sumen kan kula siji be ora ana. Lah kula tak akali ngenteni masjid. Dengar mangkat kan kathah nika. Sing penting salaman salam njaluk dongaaken. Terus nggal ton kaya niku. Terus nek iso sering ngiring kaji apa tekan Batang apa tekan Solo. Sering-sering. Engko pengine tambah. Ora mangkat-mangkat, Pak. Akhirnya nyong krungu di Semarang itu ada ijazah jabul rezeki. Mungkin yang mriki ono sing mangkat. Kula nderek mangkat pertama mboten poso, mangkat kedua poso 7 hari, mangkat ketiga poso 6 hari sampai rampung. Ora mangkat maneng. Kula marang Pak Kiai maneng. Pak Kiai ora mangkat-mangkat priwis ndonga pirang-pirang tahun. Akhire niku kula dipun paringi ijazah setelah waktu sholat ketika sudah akhir membaca tahiyat niku ana donga sing terakhir. Allahumma balighni bi ziyaratil Makkah wal Madinah. Tulis niki. Allahumma balighni bi ziyaratil Makkah wal Madinah. Diwaca ping 3 baru salam. Dadi diwaca sebelum salam. Lah niku nyong adol kebon. Kula arep ngomong kaya kowe tok, men tiru maksudnya. Akhirnya berangkat Bu, Masya Allah. Yang kedua niku memang kula dipun dipun paringi kabar kon nderek ujian TPHD. Dari 7 orang Kabupaten Batang barengi kula niku sing lulus sekawan, termasuk kula alhamdulillah lulus. Sebab nyong nembe haji, didene kan gendhoge mutar. Akhirnya sing dibutuhkan 5 kurang 1. Akhirnya wonten sing nderek ujian susulan. Akhirnya lulus 5 orang. Niku tahun 2016. Muga-muga Bapak Ibu sing dereng dipanggil mereka cepat dipanggil. Allahumma ya Rabbal alamin. Sebab ngomong dipanggil napa nak Allah mboten manggil ya mboten manggil. Sugih kaya ngapa nak mboten dipanggil. Tapi mboten gadah napa-napa, nak niate ada doa terus Allah bisa manggil. Ternyata orang becak bisa berangkat haji. Malah tiang no pringgo niku numpak pit bisa tekan napa berangkat apa haji. Kathah cerita-cerita ngaten niku kathah. Mula jawabanipun dateng kita labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tiang sing ana sing bareng kula pada saat tahun 2016. Nggih. Muga-muga Bapak Ibu kapan-kapan dipun panggil ora-orane umrah. Ora-orane napa? Umrah kula nggawa setan niki. Nah esuk umrah di dalam bulan Ramadan. Umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan au hajjatan ma'i jare Kanjeng Nabi. Umrah di dalam bulan Ramadan iku ta'dilu bandingi bayarane ganjarane hajatan ing haji au hajatan ma'i kaya haji bareng ingsun Kanjeng Nabi. Haji di dalam bulan Ramadan niku sing soge-soge usaha haji bulan Ramadan niku pahalane kaya dene pahala haji tur bareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis nyong sampan sami sing ora padha sugih ya. Asale haji Ramadan kan beda. Mahal, lebih mahal. Apalagi sampai 1 bulan lebih mahal lagi. Pun sementen mawon, muga-muga wonten manfaatipun sampean kok ora beli-beli Bu. Mas kiri 5 menit pun kiri donga mawon nggih. Muga-muga niki wonten manfaatipun. Allahumma amin. Tambah ibadah, tambah rukun, tambah anggenipun ngawula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga keluargane rukun do mondok. Aja wedi ora mondok, aja wedi mondok.
Aja wedi nak samane dipondokaken. Saiki asale kedo wedi nak anake do mondok. Aja wedi nang pondok niku insyaallah dijaga. Nggih. Cuman sampean loro pondok sing sampun genah. Loro pondok sing genah. Asale pondok saniki alirane bermacam-macam. Insyaallah selamat dunia, selamat akhirat sampean etuk dongane anak. Allahumma amin. Barakallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli salatan tunjina biha min ahwali wal afat wa taqdi lana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una bi indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayat wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa qalban khasi'an wa lisanan dzakiran wa hayatan thayyiban wa taubatan nasuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.